radio. Kang Samyo mangaja. Risang mantri muko. Long. Bos Samyo trapsi lo. Aglar pangan kilam. Samyo ngrebut kaso. Coba projo ini bojro. Hah? Lah kok ikon pawongan? Tapi ini sopo? Aku sopo kan jadiaranmu. Sopo kan jadiaran? Kenceng ngamu, seharap tengu. Ya takut marang aku. Ayo gue ngapot disi gue sopo. Ayo gue ngapot disi gue sopo kan jadiaranmu. Orang bidang, orang bidang. Lah, kita kan udah nyawis genteng nakot. Terus terang jenengku. Tumenggungak gulaguling. Projo diri bojro. Aku tumenggung tigas. Aku tumenggung tigas jonggo. Arep apa anggonmu swanun projo Gorowati boleh iburon aku sing dene Prabu Sri Bathara Kresna aja mung Sri Bathara Kresna iso anu kowe kena mboyong Prabu Bathara Kresna antriso iso nglawan kae bantir bantam kowe lah dalah jeneng iso nglangkai batangku ini batangku weh lah jeleh urit ribang tangan kurang segar perapat biar dia mojok sembah aku lakon tiba di tanganku brodol sempali kamu. Thank you.
cacane Senonugro, cacane Bayu Aji. Waduh, sing gawe apa? Sing ireng kae ulah. Sing ngerti daleme Mbah Wartos apa ya? Ngerti. Nomor jalan. Oh nek jalan nomor mboten apa? Niku griyane niku kan gang-gang kampung tematik. Nah, gang kampung tematik niku mlebet di sebelah kiri niku kon griyane nyampe. Pak Warto. Nggih. Warto Siter itu. Oh. Gawane Bu Siti. Oh, Warjo. Warjo. Plumpo Warjo. Nggih. Sing endi? Tapi nek nomor HP mboten gadah kula. Terus nek mula warman kae? Nggih. Ngidul. Tak derengi SD Keramas, Mbak. Piki SD Keramas. Oh. Iki persis niku sebelah tani biyane ki Mbak. SD Keramas sing ngendi to? Nah, jenengan saking Patung Kuda kan. Mangke enten yes, terus terus. Enten Sanju Undip niku. Nggih, yeah, kakan. Nggih, jenengan nganan mawon terus, mangke sarang enten sing becak. Ora arah nang kono. Usah munggah meneh. Sing arah ning gene Banyumani. Banyumani terus engkok dul kok men sak wingkinge SD Keramas. Lah SD ini kan ada di sini. Iki emang ben tikungan iko kan enggak, Mbak. Sak sing mriki kanan jalan. Nek pinggir jalan raya mulai warman iki. Nggih. Paling nggih mlebete nggih sekitar 100 meteran. Tapi jalan nah, apa, itu. Nomor piro, gang piro lah piro itu. Cepat mulai, weh.